Gek maning apa ora? Sing kok. Ora ana sing nyauri ge singane. Ah. Esiana maning apa ora? Ora kotok. Aku tok dul. Dewe. Biasane angge batire. Ya biasane, Dul. Oh. Ning siki aku dhewekan. Siki dhewekan. Iya, Dul. Lah batire lagi meeting nang endi? Batire lagi pada meeting. Baline mengene iki wulan ngarep, Dul. Oh. Baline wulan ngarep. Iya, Dul. Lah anake, anake. Anake. Iya. Urung mana aku, Dul? Urung mana? Urung. Urung pingpat. Urung, Dul. Oh, urung. Aku ngeli, Dul. Kok jaluk mam? Iya. Wong nyong sing nang kene be wis mama esuk. Ya aku denyat nadi si, Dul. Aya. Mayu bu sindet. Ajenggelek manyat manik. Aja sih karo anak. Halah iya Dul. Iya. Aja nang panasan golek derum. Yo Dul ngarit aku tek derum Dul. Iya nyong tek ngarit. Ya iya. Kaya kita deneng sing putih karo sing abang ora dilebok kena Dul. Iyalah yes mesti iya Dul. Nun kayaknya ngono kuwaregen mangan berkat mau. Iya pada karo nyong Rika ya. Iya iya Rika mangan berkat ora siapa Dul mendolo-mendolo Dul ki berkat ki sing nang kene iwak ngo paroan ya. Ah paroan ora berkat sih nyong ora anak. Oh, kamus. Wis bareng dadi iki jajal, Dul. Nyong niliki? Iya, bukan. Ya mengko deset. Kowe lanang apa wadon niliki? Ya, Mbuh. Ayo, siki jamane jaman kemien kutu luwuk. Mengko deset, mengko deset ge. Aki tanggung aja kiri di jembual lah. Aja deremet dik, Dul. Jos.
Lanang apa wadon? Lanang malah gedange gede ge. Kok disit? Cok. Anu kaya apa, Dol? Ampun. Sekarane terus baen negarane. Siki gari balik. Ah, bikar. Aku kricik-kricik tuh. Iya, bikar ya balik. Ya, wis mayo. Oh, ada. Iya. Thank you.
teri rawa ngeletan kembang kuyanti perang dangan ngeleto singe man mani rate mani sika lawana ditandur ning alas tu sika lawana ditandur ning alas tu yondo aja semakean ning desane sikalwana ditandur ning alas tuwa sikalwana ditandur ning alas tuwa rate ajan-ajan ora seneng mundur baik sabdane sing kurung katekana wong manungsa urip ning alam dunya bajane godhane sing sabenere mung mula kudu eling lan waspada. Kawula tanpa wingking Islam Kristen Katolik Hindu lan Buddha kapercayan anane Maha Kuasa Gusti Allah Maha Asih mereka kawula tanpa wingking Islam Kristen eling ono eling ono wong eling baline donya sabdane sang kurung katekana wong manungsa urip ning alam dunya bajane godhane sing sabenere mung mula kudu eling lan waspada. Ya Mas kadangku dhewe eling ono wong eling baline donya
Podong.